Bocah lo bisa kok nang kono mbek ngopi. Nah, dah mantap kabeh. Kamu wae. Bete. Master lancar. Sudah. Terima kasih aku. Susu ono apa wae tok omah yo. Kayak ono opo-topo tok kasih. Bayo. Kalau popoi tak kenapa tuh enak mancing ini di boleh lawo mancing sih ah sore saja boleh lawo mancing kemangan gas. Ayo mancing golek lawuh sore-sore ini. Wah, kayak jelas. Mancing anyar. Mungkin lewat you. Mancing emosi. Ini kemangan dah. Wes. Bencana, ku menahan rasa sakit. Sudah. Aku ini enak. Bencana, ku menahan rasa sakit. Sore-sore kok orang mulai piye? Masuk ke awakku tenan iki. Ora oleh mangan iki. Luwes iki. Wis sore. Jangkrik. Kali bertak isane kok nambah dipancing becak kae. As. Tenan itu. Rasa sakit hati ini rasa sakit apa ya? Merinding cok aku. Sakit, rasa sakit. Apa ya? Merinding cok aku. Mau cek aja.
Opo? Opo mau rano opo? Goyak-goyak. Setelah menahan rasa sakit, rasa sakit, rasa sakit hati ini. Mulai. Apa itu? Suara oleh-oleh. Kau, Cak Cimay aku. Nah, ini kan aman. Terus tak ciri orang dipancingi. Ini sampean dipanen atau kono bit gawe anakku sekolah. Nah, kan masuk. Ora dipancing bisa. Umbleng kaya. Marah licin lagi. Oh, ini lebih sore sowan teh. Aduh. Sekarang mulai nyambut gawe, santai sih. Saben wayahe sewengi mripat iki ora iso. Woi, Cim. Apa yo? Ayo aku. Lu lah, ki mulai Wes lah, ayo. Enak-enak. lagi. Iya, bener ayo. Kali. Kali. Yo, ayo. Ki gawe aku. Doi. Yo, ayo. Ini lagu. Yo. Ayo. Gawe iki lah. Aku bilang iki opo iki? Bocah lo gini aku iki kok nang kono mek ngopi. Nah. Bocah lo iki aku mancing. Aku kira di lapor. Mancing lapor mau itu babi. Ini kok busuk ya, sering apa-apa. Tidak mengerti ya, apa itu pancing ini. Aku iki ngajak kowe mancing aku merinding, Cuk. Sore sih, Sam. Lah iya aku iki lesu, dadi lawo, pasti kosong. Ayo, diskusi mancing dulu sore ya. Sik, mancing foto kene kok. Ini kono. Yo, keren. Sore dulu. Mana ono lho, mancing dhewean wis penak ngono lho. Tuh, iki lho. Iki mbok tinggal kene kabeh pancing. Makane kita ajak rene Iki ora bejipuk ya. Nah, ayo kok. aku keweden. Same ini kok. Cuma iki ono Tangga kerusak-kerusak. dulu ono. Ono kerusak-kerusak kayak mau iki. Urung oleh iki lho, urung oleh lawo cah aku. Dipancing mbadek RT. Urung oleh, kayak mau iki ono kerusak-kerusak ngono lho. Ngono lho mau. Iki nih. Iya, aku wedi, Cuk. Makane iku. Ayo sore masalah iku. Nah, iya makane aku baturi. Aku urung permangan cah. Kopi lagi gawe gugup wong. Gak apa-apa, ngopi lah. Sore iki lho.
Lesu aku. Rokokan aku enggak rokokan sedino mulai mergawe. Aku jaluk kopi nem yo. Kopi, ambil kopi. Mancing. Ket mau lu cimi jauh ora aku ki lesu. Nah, ya iki cari ki berdicir. Cur sopo? RT to, RT saiki wong iki di gawe dimanfaat RT lho kono didang Ngurus penting-penting ku wareg. oleh mesti Lesu. gede delawo. Tapi sore runu. Apa lah? Selain mau awan. Lesu tapi saiki ya. Ijo ket mau mangan kan. Ayo, lapor Iki kita ora RT. Iki tak iciri yo. Kowe anak sapa? Aku anake Mbak Tak kandakno ibumu kowe anak sapa? Darto. Tak ngomong. dijak. Kok aku. Iki tak iciri. Masuk pancing ki maksudnya apa? Urung mangan teh. Kowe mau segoro nang mancing. Aku dijak iki kok. Le, kok aku. Wes, Aku dijak. Mulai. Ayo mulai. Wes, ayo mulai. Kopiku deh, kopiku. Wes. Iya.